Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ali ashabihi wa auladihi wa azwajihi dhurriyyatihi wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ila hadrati shaykhina wa sanadina وعمدتنا وعمدتنا دنيا وأخرى أزواجي وذريتي مقدمي وأصحابي وأحبابي من الإنس والجن رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى جميع العلماء العاملين الذين بلغونا دين الإسلام خصوصا إلى روحي وإلى روحي وإلى روحي من رسلهم وقلوبهم وخصوصا النبي ثم خصوصا هذا الكتاب وإلى أرواح المسلمين sunabaina wa umatina wa jadatina wa jadatina syarul ardi ila magharibiya barriya wa bakhriya wa khususan ila man ijtama'na hauna bisababi wa liadini ya alamana wa sursaleh syaulillah ilana ya Allah wa lawmul fatiha na'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabak nasiril haqi bil haqi wal hadi ila suratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim salatan أبطاه لنا بها أبواب الرضا والتيسير أتغلق بها أن أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير والصلاة تجعلنا بها من المقبولين وتؤيدنا بها من المخذولين اللهم أبطاه لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Akhir ini Allah masih memberikan kesempatan, longgaran waktu serta kepastian kembali di Sabtu pagi kita masih diberi istiqomah oleh Allah mengikuti kembali kelanjutan pengajian kitab Al-Fathur Rabbani wal Faidur Rahmani bil qudbir rabbani sayyidi asy-syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an alikus. Pagi hari ini kita kembali bisa makmurkan serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Semoga saat pertemuan pada pagi hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, warga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga umur
yang masih diberikan oleh Allah kepada kita. Allah selalu menuntun kita, bimbing kita, jalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi serta dilimpahi berkah-berkah dari para aulia-Nya. Juga semoga kelak Allah berikan izin kepada kita untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu-ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah, dengan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan lindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyiduna Muhammad Rasulullah alaihi salam wa amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Di 34. Bismillahirrahmanirrahim. Alal ma'alib rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi aslarihi wa bi darjatihi bidaraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlisul asyir, al-majlisu hai hadza utawi iki iku nggon lunggu, al-asyiru kang kaping 10 pengajian beliau memasuki hari yang ke-10, tempat duduk yang ke-10. Qala dawu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an Bukrotal Ahadi ing dalem isuke dina Ahad, Ahad pagi, Rabi'a Asyar Syawalin ana ing tanggal 14 wulan Syawal. Ahad pagi tanggal 14 Syawal sanata khomsin ing dalem taun 5 wa arba'ina lan 40 wa khomsi mi'atin lan 500 minal hijratin nabawiyah, tahunnya 545 Hijriah. Niki kajian beliau Ahad pagi 16 Syawal tahun 545 Hijriah, hampir 1000 tahun yang lalu. Nih. Airuya tegese den riwayataken anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sing diriwayataken annahu setuhune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Yang pertama beliau menyampaikan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah bersabda, ana wal adqiya'u min ummati bura'u min
minat takallufi. Niki bab tidak ada beban, tidak ada berat menjalankan syariat Allah kecuali orang-orang munafik. Sampeyan ngaji kok abot niku ono sifat munafik. Dicak selawatan kok bulet ae munafik. Jadi orang-orang saya dan orang-orang yang bertakwa tidak ada beban. Karena itu tugas kewajiban kita kepada Allah, bukan beban. Makanya orang menghadap Allah itu ada karena kesadaran, ada karena keterpaksaan. Nah, sing keterpaksaan ini kau nek gak ono berkat gak teko. Ate budal iku ndelok-ndelok. Ono apa sing ora merau gak ono apa-apa ngelo iki sing antik. Nek ono mulutan kok rame ya. Ono tahlilan rame, gak usah heran ono kono. Nggih. Nek gawane bak-bakan timbo-timbo. Nggih. Sing kosongan niku kok ono wong iki antik nggih. Jadi ana wong ngedep Allah iku tau'an ana aukarhan. Nek tau'an niki atas dasar kesadaran, ketaatan, tidak ada beban. Ringan, gak abot. Nah nek ana abot itu berarti ana sifat munafik, buang sifat munafik niku. Bab munafik niku luwe nemen siksane diancam kali Allah di atas ancaman orang-orang kafir. Seringkali kan sudah saya sampaikan di dalam surat An-Nisa ayat 138, Allah mengancam orang munafik dengan kalimat wabashir. Padahal basyir niku busra niku kabar gembira. Niku untuk kebaikan. Tapi ini untuk orang munafik. Basyiril munafiqina bi anna lahum adzaban alima. Itu surat An-Nisa ayat 138. Nih, Muhammad kasih kabar gembira untuk orang-orang munafik bahwasanya bagi mereka disediakan siksa yang sangat menyakit. Loh, seharusnya biasanya siksanya hadir. Nggih. Hadir. Hadiril munafiqina bi anikum mestine ngoten. Kok digawe basir niki ancaman yang sangat. Nggih. Jadi kata di sebelah ini kita dikai bebunga ini. Siapa orang munafik? Lanjut ayatnya 139, alladzina yattakhidzuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaghuna 'indahumul 'izzata walillahil 'izzatu jami'a. Mereka yang lebih suka bergaul, berkawan, berbisnis, bermitra dengan orang-orang kafir dengan meninggalkan orang-orang mukmin. Sebab wong iman itu batine titik. Ngenyangi sing ngantek sampai gak mari-mari. Terkadang wis dadi, wis didoli njaluk embu. Sekarang untuk gue musuh, gue telok lemak, gue teretan dibit nih, mau aneh. Wadah wong iman itu kekasih ini Allah. Nge sing gak ino besok dino kiamat. Nge niku Kanjeng Nabi lan wong sing iman. Ayat tahuna
indahumul izzata, apa kalian mencari kemuliaan di sisi orang-orang kafir? Tidak ada kemuliaan itu, hanya ada di sisi Allah. Nanti kon ambil bisnis ambil wong kafir enak. Keto ane koyo gede. Mari ya kere-keran, tukaran. Singonok tambah entek. Wong kafir keto ane gak oleh koyo. Tapi gak entek. Ini ku bisnis ambil wong iman. Di sini iman nih. Koncoannya ambil wong iman. Nek koncoan ambil wong iman besok. Jadi koncoan buat tenang dunia tok hatta fil akhir. Nek buat tenang ambil wong iman sampai nang dunia koncoan. Tapi besok nang akhirat datimu. Iku turine Allah. Ini surat Az-Zukhruf ayat 67. Al-akhila'u yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Persaudaraan, berkawan, persahabatan. Al-akhila'u yawma idzin, nanti pada hari kiamat. Ba'duhum li ba'din, sebagian di antara mereka pada sebagian yang lainnya, iku aduun, akan menjadi musuh. Illal muttaqin, kecuali orang-orang yang bertakwa, mereka akan tetap saling bahu membahu, tolong menolong untuk saling menyelamat. Nah, niku besok mangane ngake-ngakeno kanca sing iman, konco sing tak wahir. Pun jadi ancaman bagi orang munafik. Dalam ayat yang lain surat An-Nisa masih 145 nih kok, ancaman sangat-sangat melebihi wong-wong kafir. Sebab apa? Sebab orang munafik itu tahu keruh tapi dilanggar, bedo ame wong kafir. Ana durung oleh hidayah. Nah, ini utenge surat An-Nisa ayat 145, innal munafiqina fid-darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasir. Wong munafik ditekek neraka paling nisor, paling intip. Paling cedek ambek geni. Jadi neraka nu sapa-sapa. Lah iku sing paling nisor dhewe niku napa? Munafik. Munafik. Walan tajida lahum nasira. Sekali-kali kamu Muhammad tidak akan menemukan penolong bagi mereka. Ono sing iso. Ini surat At-Taubah ayat 68. Wa'adallahu al-munafiqina wal-munafiqati wal-kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wal'anahumullah walahum azabun muqim. Allah janjekno nang wong munafik lanang, nang munafik wedok, wal-kuffara dan orang-orang ka dijanjikan naro jahan roh zaman roko jahanam. Roko paling elit bintang 5. Jadi saat ini hotel paling nopo paling sip di itu tuh hotel penjara paling sip dan ini ku penjara paling sip pun ini gus nopo Jeporo nih kok. Nopo kali sosok buyar kali sosok. Ya, okay. Narojana khalidina fiha, selama-lamanya mereka di sana. Iya khasbum, cukup. Neraka jahanam itu menjadi tempat mereka akan sengsara, yang sengsara sesungguhnya. Iya khasbum wa la'anahumullah, dan Allah melaknat mereka.
Walahum adzabun muqim, dan bagi mereka mendapatkan siksa yang kekal yang selama-lama. Sinten nggih lho nek wong munafik niku nggih sembayange posoe kabeh nggih niku boten diterima. Sebab munafik niku ibadah dhahire tok, batine boten ngebukti nang Gusti Gusti Allah. Padahal yang dituntut Allah itu pengabdian secara lahir batin. Dadi wong munafik niku nggih teko tahlil, tapi niate teko niku mek berkat, berkat, berkat. Elok manakipan. Tapi sing didelok niku no. Berkat, berkat. Nggih, kadang ngelirik undian, oh iki undiane gedhe iki. Niki dor prese umroh hari ini. Ya lo umroh kok. Ya. Jadi jerone boten. Ciri-cirine wong munafik ya ana ciri-cirine. Wong nabi ngekeki napa? Nggih, dawuh alamatul munafiki, ayatul munafiki salasun. Idza hadasa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Lek ngomong bleset, lek ngomong goro, lek janji mble, lek dipercaya khia khianat. Man salasun man kunna fihi wa huwa munafiq, wa huwa munafiq, wa huwa munafiq. Tiga perkara yang apabila tiga perkara ini ada pada diri seseorang, maka dia munafik, munafik, munafik. Wa in shoma wa in shallah. Rawi Bukhari Muslim. Walaupun dia puasa, walaupun dia sholat sampai badu gosong, sampai lempenge karik belum kulit dok, ali poso lekon ngomong goro, janji meleset, dipercaya ya anak ini munafik. Ini anak utawi ingsun wal atqiya ulan pira-pira wong kang takwa-takwa kabeh min umati saking umat ingsun iku buru pira-pira wong kang padha bebas kabeh minat takallufi saking kepet san diperdi-perdi ora ono ane wong kok lek ana sifat munafik nek ngedep Allah iku enteng mboten berat, tapi wong nek mboten ngedep Gusti Allah napa-napa niku berat. Aja maneh ngedep pangeran golek dhuwit niku lho nggih, niku nek mboten ro Allah mboten krana Allah abot sengko. Apalagi urusan iba tambah abot. Lho kene apa meneh sumari suku tambah enak-enak ini ku. Ayo. Tedunge turu. Berat. Nanti ono esuk sakmene akeh ini. Esuk sakmen golek teng pundi ni. Sing ono rame kaya nang pasar. Nang alun-alun ngono lho nggih. Nang ngembong niku baru. Ana iki. At taqiyu utawi wong kang takwa. Ikula tatakal layatakal labu. Ora dadi beban. Ora dadi keperdi-perdi sapa taqiyu. Bahasa Jawa keperden, keperden itu kepek, pekso, beban, mumpung mau gak dianu, ini gak budal, ini saking nawa kepek, nah berat. Nanti wong takwa niku ora dadi beban opso potaki ibadal haki ing
ibadat al-haqi ing nyembah Gusti Allah kan hak. Azzah maha mulya sapa Allah jalla lan maha agung sapa Allah. Kenapa? Li'annaha krana saktemene ibadat al-haq iku syarat dadi apa ibadat al-haq iku tab'ahu dadi tabiate taqi. Karena ibadah nang Allah bagi orang yang bertakwa itu sudah mendarah daging. Wis dadi watak, dadi karakter. Gak ibadah mboten enak. Lho, ning wong wong sing wis gak ana sifat munafik. Dadi ngaji masih jam piro ae umpama niki urusannya. Ibadah masih jam piro ae. Nek gak ono kesel, gak ono abot. Wis koyok nopo? Angin gebes ini ser nek wong munafik ojo mana teko rangka mrene nggih sebelah masjid iki lho mboten budal wonten budal nek sifat munafik ado-ado niku wong karang ilang nggih wong sepanjang niku iso tutup mriki. Nggih. Lha niku atel nggih budal mrene mlaku sepeda motoran 15 menit 20 menit nggih. Ayo. Lah niku wong Pati. Lho, Mbah nggih. Niku nek Surabaya metukno ngaji niku ya. Bahwa monggo utawi attaqiyu. Iku ya budu nyembah sapa attaqiyu wong sing takwa iku nyembah Allah ing Allah bidzahirihi kelawan zahire attaqi wa batinihi lan batine attaqi. Di sebab mereka menyembah Allah itu zahir batin min ghairi takallufin saking tanpa ana beban. Minhu saking Allah jadi seolah-olah salat puasa niku pun sudah kebutuhan pokok nggih kebutuhan koyo mangan niku lho nggih ana wong dipaksa mangan niku nggih kan kebutuhan nggih ha sampean yo nek mangan kebutuhane awake ana wong mangan dipaksa yo nggih. Ya wong wis gak ada dikongkon modal dhewe gak ngono mulet iki gak mangan nggih. Yang butuh kan. Ini sudah menjadi karakter manusia butuh man. Semua nukah ibadah nang pangeran. Manusia butuh ibadah. Nah, ini kebutuhan rohani. Gini ku iling Allah ngedep nang Gusti Allah. Itu akhiri wabat ini. Min khairi takalluf saking tanpa beban minu saking Allah. Nah, di kapan sampean dikei nikmat kaya ngeten. Rizki zahir taat nang pangeran. Batin hanya berharap, bergantung, bersandar kepada Allah. Ketahuilah sungguh-sungguh-sungguh kamu itu diberikan nikmat Allah yang paling sempurna. Jadi rezeki itu tuh duit tok. Duit ku ya rezeki, tapi rezeki sing paling sempurna sampai didepno pangeran awake iku rezeki dohir sing paling sempurna. Rezeki batin sing paling sempurna sing didelok me Allah. Mboten delok derajat swarga, mboten delok swarga, mboten delok widoda, tapi sing didelok Allah. Lho niku rezeki batin sing paling sempurna. Kok dikei loro awak ngedep Allah, ati mek noleh nang Allah. Faqad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Niku tengene hikam pasal 84 jilid yang pertama. Mata razaqaka at-ta'ata wal ghina bihi anha fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Kapan-kapan awakmu dikei rezeki kali Allah, zahirmu taat,
batinmu ngerasa cukup mek kali Allah, boten delok taatmu, boten golek apa ae sak liyane Allah. Faklam, maka ketahuilah annahu sesungguhnya Allah qad asbagha, sungguh telah menyempurnakan alaika kepada kamu ni'amahu, nikmat-nikmatnya, zahiratan, baik secara zahir wa batinatan, dan secara batin. Itulah wong lek iso ngedep Allah lahir batin disebut al-insan al-kamil. Nah, niki perlu ning ngaji nggih ngoten ya, apa nata. Nek wis awak madhep marang kari nata ati. Ya apa sing didhep iku mek Allah, mek Allah. Kadang lajik nyempal-nyempal nggih. Ya Allah, ya wedi gak mangan. Ya Allah, ya wedi nyambut gawe sepi. Ya Allah, ya anak bojo iki cek slamet. Ya Allah, lho cek ngelirik-ngelirik, cek sambil ini ki, murnikan, ini proses. Nah, ketika kamu sudah ini, awak niku wis ngedep Allah murni, batin ngelirik Allah murni, maka itulah ini, kamu telah menjadi manusia yang sempurna. Wa ammal munafiku, anapun utai wong munafik, iku fawa mongko utai munafik fi kulli akhwali. Ini isi sing perlu direnung. Lek sampean berangkat nang kowe kok abot, hati-hati. Di dalam jiwa kamu itu masih bercokol sifat munafik. Sebab wong kuwi lek takwa nang kowe wis gak ono munafik, iku enteng nang kowe. Mboten berat. Kaya dene wong nggih menuju makanan. tidak berat, wanter apa meneh prasmanan. Winter saya teko nduwisi iyo tiga uman. So dicicipi kabeh sing teko keri, dibuka kabeh tutupi kalau isine lho. Nggih. Ya Allah. Resmanan gue tau sih nunggu ire sampai telok. Terkadang pesenan itu gak sesuai karo nopo sing disuku. Iya dintet karo sing nopo. Iku lah buatan itu goi, goi birang porsi ya telok. Iya di diurut. Iku saat nasi teko keri nih loh gue. Ya jok di pres, ya jok dilebih. Terkadang undangannya si jing gue supir bisa. Soa nak yeah, saya diundang yeah, sekalian berdua karo bojone papat ya Allah. Yeah, kan porsinya boleh nambah. Misal no saya teko keri. Wong munafik iku fawa mongko utai munafik fi kulli akhwalihi ing dalam sekabehane pira-pira keadaane munafik, tingkai munafik. Iku fayatakal labu mongko dadi keperdi-perdi sopo munafik. Orang-orang munafik itu bukan hanya dalam urusan ibadah, segala kondisinya itu selalu menjadi beban. Munafik nyambut gawe, kerja, nopo, wis niku wis nggih kepesan sedoyo. Jadi kalau sesuatu itu menjadi beban maka akan memberatkan. Nih, tapi lek mboten dadi beban, ya enteng. Nih, sampean jangan jadikan beban. Jadikan nih, kebutuhan. Nih, karakter kebiasaan kamu wis tugasmu bendino. Niku enteng. Sampean sekolah, sampean kerja, nih, sampean ibadah, sampean ngaji, ku lek digawe beban ya berat. Ya opo ngancane nggawa beban? Nggih, ala iki kanggo beban kan en. Entek wis glundung ae. Glundung. Nggih. Wala siyama. Lan apa maneh? Wala siyama tidak ada sepadanya. Nggih, gak ono tunggal
apa mana bahasa pondokane la siyama apa mana fi ibadatil haqqi ing dalam urusan nyembah ing Gusti Allah kang hak tambah berat nggih wong urusan urusan dunia ae berat beban apa mana urusan ngedep Gusti Allah ya takallafuha dadi keperdi-perdi sapa munafik ha ing ibadatil haq zahiran ing dalam dohire cepet kesel iku munafik jak trawe ngoten mawon golek sing 8 rakaat jamaah golek sing cepet ngaji golek sing Jumatan niku lho nggih apal hari sing khutbah suwe beno oh tekoe scary nggih gauman lho nggo ngadeg ngamuk are pengok-pengok teko nguri amin lho durung waya amin diceluk niku mergane dhek gauman lho nggo ngadeg kes saleh sapa teko ge oke ya oke dohire berat keselan cepet kesel nggih suwe nek pokoke ngresulo tok wis apile wong gak duwe sifat munafik niku mboten ngeroso kok gelis ya kok gelis engko tinggal turu ya waya truku wa lan ninggal sapa munafik ha ing ibadah batinan ing dalem batine sing ngedhep mek dhire batine mboten dadi budake Allah tapi dadi budake nafsu dadi budake setan dadi budake menung oh sing dilirik menungso sing dilirik dunya sing dilirik nafsu sing dituruti ajaan-ajaan setan. Nah, niku wong munafik. Dhoire ibadah tapi sengko berat, kepeksan, batine mboten ngedhep pengen. Layak diru, ora mampu sapa munafik. Ayat khula ing yen to mlebu sapa munafik. Madkhalal muttaqina ana ing dalem gon mlebune wong kang padha takwa-takwa kabe. Mereka tidak akan mampu masuk ke wilayah kerana orang-orang yang muttaqin gak akan mampu melakukan apa-apa yang dilakukan oleh orang-orang yang mengerjakan semata-mata karena Allah itu muttaqin jadi ngerjakan perintah krono Allah ngedoi larangan krono Allah likulli makanin iku tetap maring saben-saben panggonan makolun utawi omongan nang dinggon dibahas iki indah apa iku aga omongi woy sing diomong niku sing gak jurusan nang konge niku tandae wong pekok iku lak ngoten wong bodoh niku ngoten wong bodoh makane Sayyidina Ali didawuhi kali Kanjeng Nabi ya Ali lil jahili salah su'alamatin li wong goblok iku tondoe telu tondoe telu siji al ujubu senengane bangga-bangga no awa'e bangga-bangga no ama padahal roh awa'e dinyonyok rokok ae no dicuabut brengose siji kecak kelut disan padahal mereka sih putih loh gitu. Apa aja di gua aja putih naik gak gelut loro kelaran ya mangan telat dede ewes kena lambung kena kopi ewes apa aja sih dibangga no delo amali amal lo pun sih dibangga no wong sampean sembahyang karena ilmu nih syarat rukun gak paham terkadang sembahyang ya celonoan jin kaosan bisa terkadang sampean ibadah ya sing dipangan gak ngena lho apaan sih dibanggakno
Ini ke wong bodoh ini bangga-bangga no awake, bangga no amal. Yang kedua, wakasrotul mantiki bima layakni ake ucapane sing boten manfaat. Yang ketiga niki wong budu. Wa ayyanha an syai'in wa ya'ti. Ngelarang wong ngelakoni sesuwi-wiji tapi dhewe-dhewe ngelakoni. Ojo ngombe kopi lho ya. Nggih, elek kopi niku. Nggih. Oh, nggih, mboten kok gedhe dhewe ngombe. Lho, sampeyan nglarang lho. Nggih, maksudku elek iku lek digambyorno mripat. Nek diombe ngene kok apa niku akal napa? Abuna awas ya lho, abuna awas. Nggih, niku wong bodho lah ya wong gak oleh nggih melbu dhewe mel wong gak oleh medhi dhewe med niki lak wong goblok. Atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqun. Kamu menyuruh orang tapi kamu melupakan dirimu. Afala taqilun nang diutekmu. Wong gak oleh medhit kon med beres taun iki lho. Jadi ayo bodho. Nggih, dadi isoke delok nggon niku mek omong tok garo pangeran. Nggih, delok gunung kaya tok apik gunung tok. Delok wit-witan delok kuwi api erek kuwi mandek. Wong munafik mandek kok ngono, mandek kulit ta. Walikuli amalin lan iku maring saben-saben amal rijalun utawi pira-pira wong lanang. Amal mek kanggo wong tok ae. Cek diarani kok diarani iki, cek diceluk umik, cek diceluk abah, cek dihormati, cek ditekek ngarep lungguhne berkate cek oleh luru. Amal niku wis gawe ngono tok ngedhep menungso. Lil harbi iku maring peperangan. Rijalun utahe pira-pira wong lanang khulikot kang den dadekno sapa rijal. Perang mek golek keuntungan pribadi. Boten kanggo ngeluhurno agamane pangeran. Boten kanggo mbela agamane pangeran. Boten kanggo nyebarno ajaran. Mek golek keuntungan. Oh, keuntungan. Ini wong munafik. Ya munafikuna, munafik kabeh. Tubuh. Ayo padha tobat sira kabeh. Min nifakikum saking sifat munafik sira kabeh. Warji'u lan padha bali sira kabeh. Min ibakikum saking minggat sira kabeh. Ayo kembali kamu dari pelarian kamu. Kon wingi gak noleh nang pangeran, noleh nang dunya, noleh nang makhluk, noleh nang nafsu, noleh nang setan. Ayo bali omane jok minggat terus. Mulia Sri lho iki. Jok minggat ae. Bali nggih. Mumpung gurung MAT, mumpung gurung mati. Nggih. Lam yafut man lam yamut. Turine Imam Syafi'i. Belum terlambat selama seseorang itu belum meninggal dunia. Kaifa tatrukuna? Kale kaya apa padha ninggal sira kabeh ing Allah. As-syaitanu utawi setan. Nggih. Kaifa tatrukuna? Kale kaya apa ninggal sira kabeh ing Gusti Allah. As-syaitanu utawi setan iku yadhaku. Guyu sapa setan alaikum ing atas sira kabeh ya apa? Kon niku pangeran kon tinggal. Nggih, setan guyu guyu seneng. Nggih, setan wae iki obat iki. Niku hiburan kanggo setan. Wong kok lek mboten ngedhep Gusti. Wong lek ninggal pangeran, setan tertawa. Cocok, ya lho cocok. Wayastafi lan dadi tombo
sapa setan bikum kelawan sira kabeh kok iso niku lho kon ngobat nang ngene setan niku lho nggih setan niku dokter ta setan niku racun setan niku virus setan niku nggih bakteri kuman lakon kok iso ngobat ambek setan niku lho. Nggih, lho pangeran niku bersih, pangeran niku suci, pangeran niku nggih steril, pangeran niku seneng sing mboten campur, seneng sing murni. Ana iblis senengane sing kotor-kotor to niku. Nggih. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlab rijsum min amalish. Nggih, syaitan. Nggih, senengane sing ngono-ngono iku identik tempat-tempat sing kotor, tempat-tempat sing menjijikkan, tempat-tempat yang banyak pertikaian, pertengkaran. Nah, ini bukan identik bakteri najis, ini kan tempat yang kotor. Kok iso kon niku? Pangeran kon tinggal. Setan guyu ambek awakmu. Asyaiton yadhaku alaikum wa yastafi bikum. Oh enak yo mobat aku ke jari setan. Iki tombo ya, tombo. Nek wong nggih mboten melayu nang pangeran. Insallaitum lamono salat sira kabeh. Wa insumtum lan lamono poso sira kabeh. Fa'altum mongko agawe sira kabeh. Zalika ing mungkono sallaitum wa sumtum lil khalqi krana arai makhluk. Ya apa sih munafik niku? Anda sholat, Anda puasa, kamu sholat puasa bukan untuk Allah, tapi untuk makhluk. Lu cek dipek mantu, cek dihormati, cek disebut wong sing apik lho. Inilah krono makhluk. Ono sing krono dunya, dunya iku ya makhluk. Nanti ngaji cek tukune laris, cek nyambut gaelan usahai banter ngon ciloke cek cilak-cilak to aya lil khalqi ente poso ente salat ente lakoni mek krana makhluk lalil haqqi ora krana Gusti kang hak azza mulya sapa Allah jalal mu'akum so. Wahakadha lan eling-eling kaya iki-iki sholat lan poso inta sodaktum begitu juga ketika kamu sedekah hanya perlu nopo popularitas itu lumtur nyumbang kami sadus niku lho jaluk foto nggih tolong ya diabadikan nanti ditaruh di depan nopo pintu dan wedenan nggih. Inta sodaktum lamuno sedekah siro kabe krono makhluk wazakaitum lan lamuno bayar zakat siro kabe ya krono makhluk wahajajitum lan nalikane haji siro kabe umroh siro kabe ya krono cek jeluk haji jeluk umi cek menjadi tokoh cek dihormati cek didadekno imam cek dilungguno ngarep pinten. Antum lek sampean kaya ngoten tuas mek oleh kerja keras mek oleh payah pak tidak ada hasilnya. Antum mutasyiro kabeh lek kon sodako zakat haji poso sholat iku krono makhluk iku amilatun wong kang usaha keras nasibatun turkan payah-payah namun ankoribin saking mongso kang parek dalam waktu dekat GPL gak pakai lama tasiluna podo tumeko siro kabeh naron ing roko khamiyatan kang murup genine niku hal ataka hadithul ghasyiah wujuhi yaumairin khasyah amilatun nasibah
tasla naran hamiyah tusqa min aynin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'iha radiyah. Hamilatun nasibah itu was kerjoe soro payah tapi sampean dicemplung nonro lho nuntut nang pengen Gusti kula riyen salat, kula riyen ahli poso, kula riyen ahli sedekah, kula bayar zakat, kula haji, kula jare Allah pleketek rasam garut aku kon poso tipe ngenek no areke nggih kon sembahyang sebab toko musuhe gak ono sing tuku awakmu bayar zakat sebab isin nek gak bayar wedi dilokno awakmu lunga kaji lunga umroh lho kowe cek diceluk umi celuk napa dah kowe cari ae wis kono seretan ngono enro niki wujuhi yauma idin ya ni khasi'ah wujuhun amilatun nasib angkoribin tasiluna naron amiyah. Jadi makanya sing ikhlas nggih. Ikhlas bukan sifat munafik. Tanda-tanda dalam hatimu ada sifat munafik, kamu mengerjakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, niku terasa berat niku sampean petani, sampean obati. Nggih, muga-muga sifat munafik ilang. Ilam tadaruku wa tatubu wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh ma qasidana wa ufir lana ma mada ya wasi'al karam ya Nabi wa ismikal mubliin wa ibadikal salihin wa ahli ta'atika ajmain wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masyihi dajjal wa fitnatil qabri wa adabi wa minal fasa'il ila akbar yaumiddin wa min adabin nar wa ufir lana wa liwalidayna wa masyayikhina wa arhamhum kama rabbawna shighara wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil iman wa akhtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahim.
Allahumma barik lana fil mauti wa fima badal mauti bi rahmatika ya arhamar rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi katsiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqbal minna ya Allah. Ya suril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Syukran katsiran. Ya, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salam. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.